Nang ke sini iki nek wis mulai kae piro 10.000 opo 100.000? Loh, 16.000. Atane sing turung. Wah, kudu dibantu saking kon rapat e, Om. Kakeane kowe ku. Ayo ngopo. Aku subuh besok kaya saya subuh nang gawe. Tak loro-loro tok ngono wis. Pertama bujuku lali nganu ning kat apa nih sandine tak gawe neh iso. Aduh, nama barang.